arek jek 11 tahun iki lho, Pak. Kita warga seni pagelaran jaranan Jawi keperingan asma jaranan turangga sakti ngaturaken sugeng pinanti rahayu lir ing sambikala amangge yuwana mugi pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuwana mugya turangga sakti tetep jaya salaminya. Kita warga seni pagelaran jaranan Jawi keperingan asma jaranan turangga sakti ngaturaken sugeng pinanti rahayu lir ing sambikala amangge Ayo KBC. pinayungan mring yang maha agung kersa paring basuki yuhana mugya turangga sakti tetep jaya salaminya. Iya. Ayo kalem yo. Bekas mara biyen kae tau andhut tresno tanpa bantal tanpa kloso taman asmara Kubuk kae nyimpen wati miwit biyen tumeka saiki kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rina Cengketen sajroning ati jatan luntur saya marati aku kowe
Ayo KBC ta. Lo. Iyo. Yo. Yo. Eh. Iyo, KBC. Lah. Kota wisata, monggo. Yuk. Nyimpan mati nganti besok. Nganti Datan luntur saya marati kowe dadi garwa marga leren gubuk asmara. Yuk. Kota wisata yuk. Tresnanmu biyen kaucapne ana Suramadu. lumaku nyabrang segara liwat tretek tumuju ing Madura. Pujaku apa sih kelingan nalika ketemu prasetyamu tak ugemi sinaksena KBC. Saiki ninggalmu rekawasa ya nambahi lara kelingan neng biyene ana tretek Suramadu kae. Yuk rancak. Atimu kuciwa larane saprene Gulane yuk. Suramadu tansah setya KBC. saksi crita tresna dek semono. Abot Mas. Tambahi didik Mas, volume Mas. Tresnamu biyen kaucapne ana Suramadu lumaku nyabrang segara liwat tretek
kaya ngene ati mung kuciwa larane saprene lo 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 Suramadu tansah setya alon-alon saksi crita Kresna dek semana oh oh eh Lowe bedek patenana timbang papisan mrintias kang sulistya tak rae wangi samudra marang kula warga garwa ing praputra lewat deng jaring alismu kebuka kang nandhang resaning atiku Slingsir yuswamu aku isih mampu ladeni sulahmu mengko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung aduh kok angrimpung jiwa raga alon-alon apa manah mumpung opo arep urip ana kutha pokoke isine apa wae nadyan sesideman mesti kasembadyan mongko kowe yo patenana timbang pepesan Yes, kang sulistya wangi samudra marang kula warga garwa mring praputra lewat deng jaring alismu duka kang nandhang resaning atiku nadyan wis lingsir waswamu aku isih mampu ladeni sulahmu mengko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung alon-alon aduh kok angrimpung jiwa ragaku kok nglumpung apa manah mumpung rupa arep ijo urip ana kutha gedhe kowe tak takoke ditoto yo isine apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembadyan Yuk, mundur. Lo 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 lo. Lo lo.
Yo ayo mundur hop taan tepi jiwa raga tekan pati ning nyatane tega tegel angon cati orang ira tresnamu mung gawe lara sing tak ngombe rino wengi jebul muspra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mung kasmaran wanci turu amung lelinduran kemar mancung cinupet lakon iki pepuntone mung gawe gregesing ati ye ha ye ha ye bebasane kaya hati-hati yuk he ha lo ha wanci turu ngomong lelinduran Sutini mulai yang desa yuk he ha ho he ha lo ayo yuk ayo ye ha sumilire angin wengi liwat ruji-ruji jendelane kamar sepitin tremo keprungu wong ngene tergalek yuk tumetese banyu ing patusan aku sandane paturon kok aras latiku kanthi sing tresno pinarung sepi ning wengi tentrem tintrim rasane pangrasa ye sumringae panyawangmu prasasan nelesi atiku sing akeh bebasan udan kang ngirami pategalan garing nalikane pacar esok nyumirat madangi pareden Trenggalek
sewengi kae Ya sumilire angin wengi liwat ruci-ruci jendelaning kamar sepi tintremung keprungu tumetese banyu ing padusan aku sendening paturon kok aras pipiku kanthi sihing tresna pinarung sepining wengi tentrem tintrem rasane pangrasa sumringae panyawangmu prasasat melesi atiku sing bebasan udan kang irami pategalan garing nalikane pacar esuk nyumirat madangi pareden trenggalek Ayo yuk angkat tak rasa kaya seh tresnamu ing sewengi kae yo lo yo Yuk dati. Oh! Teo, kaya ngene iki piye iki? Loh! Oh ae. Oh ao. Ayo. sepi sakjroning atiku nalika sliramu Lah. Ayo. Nyuwun ngarsanipun Kang Maha Suci. Mugi-mugi rahayu kawilujengan wonten ing wekdal dalu punika. Lho. sambat karo Yo. tak suwun rina lan wengi Yo. Iya. Moga-moga Gusti ijabahi Iya. kapan anggon Yo. bisa kumpul kaya duwe Oh. muni
Alam. Lagi sesepuhe melak dadi pisan iki. Aduh, repot iki. Ayo. Nyuwun minyakipun, Mas. Ya. Nah. Hei. Ojo lali pawalingku. Ayo. Aku kan sadya satuhu tak enteni Yo. nganti sak No. balimu. Yo. Ya. Yuk, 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 yuk. Oh. Yo. Wayang kambu ayo. Aku ora kuat aku lek kaya ngene iki. Yo. Piye iki lek ngatasi? Gidik-gidik tenan iki. Ayo. Wis ora kuat ngangkat iki ya. Mboke dewor kaya ngene iki lho mboke dewor. Aduh. Wae lah dalah. Iyo. Kaya ngene iki lho. Yo. Panas iki. Oh, ditutupi. Yo. Iya. Yo, ngebati ujak pisan iki. Yo kleru kok kleru. Yo digeret mudun. Jaluk gendong. Oh. Yo. Adikku iki mung sliramu kang Oh, lho. nambani. Wes. Iki ora kuat jaluk bantuan bae. Jaluk bantuan. Mas, iki kapan disuwuk kaya ngene. Iki wong tua aja kok kobete lho, Bos. Merotoli. Lho, wong tua lho iki yo. Hei. Oi, wong tua. Hei. Loh, uboh iki. Wes. Iki piye iki ya? Wes Pak Sur dipanggul wae Pak Sur. Iki kaya ngene bagianmu Pak Sur. Loh, karek babonane. Dadung ngawuk iki ya. Iya. Dadung ngawuk cere mbah-mbah biyen. Iyo. Iki dipanggul mawon Mak Dilasir. Yo. Jaluk apa ngene iki? Oh, jaluk yang-yange iki. Loh. Oh, wis karek babonane yo. Ayo wong 5 orang atas iki yo. Ayo. Jaluk ngombe. Wes. Iki lek ra sing gabos sapa iki? Yo. Lah. Ho Loh. Oh. Iya. Awas. Yo. Hop. Iya. Iya, hop. Awas. Kucir wong 5 iki kok. As. Apa pikir? Awas. Hop. Was.
ngamuk tenane ya. Iya. Wep. Lah. Lah. Hop. Siap. Yo. Hop, digujar wong 8 engko. Dadung ngawuk tenan iki. Iya. Awas. Yo. Sing duwe enek lho iki, Sing duwe enek lho, Yo. Wes. Yo. Iya. Hop, yo. Matur suwun atas